من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي والمؤمنين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين إياه نعبد وإياه نستعين. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تجعلنا بها وذريتنا أبناءنا وبناتنا وتلاميذنا وتلميذاتنا من أهل العلم والقرآن باطنا وظاهرا وتحشرنا وإياهم بها مع عبادك الصالحين دنيا وأخرى وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا يسر وأعن يا كريم وافتح بالحق وأنت الفتاح العليم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل العسير إذا شئت سهلا. ثم أما بعد، فقد قال مؤلف هذا الكتاب فضيلة الأستاذ السيد محمد حقي النازلي رحمه الله تعالى رحمة واسعة ورضي عنه وعنا وأمدنا بأسراره وأفاض علينا من بركاته ونفعنا به وبعلومه وبعلوم مشايخه وعلوم سائر عباده الصالحين في الدارين آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. باب تأليف القرآن. Ai hadza tegese utawi iki ku babu ta'lifil Qur'ani, bab nerangaken nyusun Al-Qur'an. Fi zamanin nubuwati, ing dalam zaman kenabian. Jadi pada masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Al-Qur'an itu sudah ditulis. Hanya saja keadaannya masih berserakan. Baru dikumpulkan pada masa sahabat Abu Bakar Siddiq. Wa jam'ihi lan ngumpulaken Al-Qur'an fi zamanis Siddiqi, ing dalam zamane sahabat Abu Bakar As-Siddiq. Demene sahabat Abu Bakar As-Siddiq ning Kanjeng Nabi ku luar biasa. Dalam sebuah riwayat diceritakan Abu Bakar dalam keadaan haus luar biasa, ngorong pengen nginum, ndeleng Kanjeng Nabi nginum, Abu Bakar seger. Jadi sira kapan demene temenan iku misale weteng kempong ndeleng wong sing didemeni mangan wareg. Nah, berarti demene temenan. Wastinsakhihi lan amrih nyalin Al-Qur'an. Disalin fil masahifi, ing dalam pira-pira mushaf. Jadi ditulis pada zaman Kanjeng Nabi, dikumpulkan jadi satu pada zaman Abu Bakar, kemudian disalin ulang dalam mushaf itu pada zaman Utsman bin Affan. Fi zamani Utsmana, ing dalam zamane sahabat Utsman bin Affan ridwanullahi taala alaihim ajmain. Ridwanullahi utawi ridwane Allah iku alaihim, moga tetep ing atase Abu Bakar, Utsman wasairis sahabah ajmaina halikabeh. I'lam ngerti ya sapa sira anna ta'lifal Qur'ani, ing setuhune nyusun Al-Qur'an iku fi zamanin nubuwati, ing dalam zaman kenabian. Wa jam'ahu ataf ning ta'lifa. Wa jam'ahu lan setuhune ngumpulaken Al-Qur'an fis suhufi, ing dalam pira-pira lemparan, fis suhufi ing dalam pira-pira lampiran lembaran, iku fi zamanis Siddiqi, ing dalam zamane Abu Bakar Siddiq. Wan naskha lan setuhune nyalin Qur'an fil masahifi, ing dalam pira-pira mushaf, iku fi zamani Utsmana, ing dalam zamane sahabat Utsman ibni Affan. Beliau diberi gelar Dzunnurain, pemilik dua cahaya, karena berhasil menikahi dua putri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Radhiyallahu taala anhum ajmain. Wa qad kana lan teman-teman ana apa Al-Qur'an anaiku maktuban ditulis. Wa qad kana lan teman-teman ana apa Al-Qur'an kulluhu yaskabiyane Qur'an anaiku maktuban ditulis fi ahdihi, ing dalam zamane Kanjeng Nabi Muhammad alaihi salatu wassalam.
Lakin ghairu majmu'in, tetapi ini ora dikumpulaken fi maudhi'in ing dalam siji panggonan, tapi tidak terkumpul dalam satu tempat. Dan surat-suratnya juga belum berurutan. Wala murattabus suwari, lan ora diurut-urutaken pira-pira surate. Wa awwalu man utawi kawitane wong sama kang ngarani sapa man al mushafa ing mushaf ngarani mushafan ing mushaf iku Abu Bakrin sahabat Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu wa an sairis sahabati wa an nabihim. Wa awwalu man utai kawitane wong jamaah kang ngumpulaken sapa man Al-Qur'an ing Qur'an iku Abu Bakrin sahabat Abu Bakar iku Abu Bakrin sahabat Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu wa an sairis sahabati wa an nabihim. Kadza kaya mengkene keterangan akhrajang riwayataken hu ing das sapa Ibnu Sa'din wa Ibnu Abi Syaibata. Kadza kaya mengkene keterangan fil Qastallani ing dalam syarah Al-Qastallani. Wa muddatu khilafati Siddiq uti mangsa dadi khalifah Abu Bakar Siddiq iku sanatani 2 tahun wa arba'atu asyurin lan 4 pira-pira wulan. Wa muddatu khilafati Umar uti mangsa dadi khalifah sahabat Umar iku asyru sinina 10 pira-pira tahun. Wa nisfu syahrin lan 10 bulan, setengah bulan, 10 tahun setengah bulan, paling suwe ya, paling suwe Umar. Wa muddatu khilafati Utsman utai mangsa dari khalifah sahabat Utsman iku asyru sinina 10 pira-pira tahun. Pada 10 tahun nih mung bae ari sahabat Umar 10 tahun punjul, kapan sahabat Utsman 10 tahun kurang beberapa hari. Illa ayyaman, kecuali pira-pira dina, maksudnya kurang. Illa ayyaman, kecuali pira-pira dina. Wa muddatu khilafati Ali utai mangsa dari khalifah sahabat Ali bin Abi Thalib iku arba'u sinina 4 pira-pira tahun wa tis'atu asyurin lan 9 pira-pira bulan wa ayyamun lan pira-pira dina 4 tahun 9 bulan beberapa hari. Wa fi riwayatin lan iku tetep ing dalam riwayat liyan sitatu asyurin uti lafaz sitatu asyur, maknane sitatu asyurin 6 pira-pira bulan, berarti 4 tahun 6 bulan. Radhiyallahu anhum wa an sairis sahabati wa an nabihim. Kadza kaya mengkene keterangan fi Jami'il Usuli ing dalam kitab Jami'il Usul. Wa rawalan ngriwayataken sapa Bukhari Imam Bukhari wa Tirmidzi lan Imam At-Tirmidzi an Zaid bin Tsabit saking sahabat Zaid bin Tsabit radhiyallahu anhu an sairis sahabati wa an nabihim annahu satune Zaid bin Tsabit iku kala ngandika sapa Zaid bin Tsabit arsala ngutus sapa Abu Bakrin sahabat Abu Bakar ilayya maring ingsun. Sahabat Abu Bakar mengutus seseorang kepadaku, maqtala ahlil yamamati. Lafaz maqtal niki dzaraf zaman. Ay aqiba maqtala ay aqiba qatli ahlil yamamah. Maqtala ahlil yamamati ing dalem sakwise dipatenane para sahabat ing dalem perang Yamamah. Yaitu perang yang dipimpin oleh sahabat Khalid ibn Walid untuk memerangi Musailimatul Kadzab. Yamamah itu adanya di Yaman. Tadi Musailimah al-Kadzab itu mengaku mengklaim diri sebagai nabi, tapi juga mengakui kanjeng Nabi Muhammad sebagai nabi. Makanya masyhur itu Musailimah al-Kadzab itu mencoba untuk melakukan negosiasi karo kanjeng Nabi. Jari Musailimah al-Kadzab, Muhammad pader bumi Gusti Allah ku luas, jadi parawan bae sih. Oh iya, ngejak parawan bumi. Kejadiannya terjadi pada tahun 11 dari Hijrah. Lah Yamamah sendiri sebetulnya itu julukan seorang wanita yang matinya disalib, kemudian dipasung ya, disalib di pintu kota tersebut. Itu yang namanya Yamamah ini mungkin orang sekarang menyebutnya indigo. Jadi dia itu bisa melihat orang dari jarak perjalanan 3 hari. Jadi kapan perjalanan 3 hari itu dia sudah bisa melihat ada orang itu.
Awit zamannya Kanjeng Nabi Musailimah itu wis ngaku dadi nabi. Cuma pengaruhnya nggak begitu kuat. Ya, dia juga mengklaim punya Al-Qur'an. Jadi Qur'ane Kanjeng Nabi gak dirubah-rubah, tapi justru malah membuat orang yang paling bodoh itu tertawa. Alam taro kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Mal fil. Al filu hayawanun lahu zanabun kabir wa khurtumun tawil. Pernah suatu ketika ada orang datang kepada Musailimah dan kemudian dia meminta mukjizat. Akhirnya Musailimah ngomong, "Ya wis bro, mukjizatnya njaluk apa?" Jare wonge, "Kampung saya itu sedang kekeringan. Saya tidak ingin muluk-muluk. Saya cuma ingin agar sumur saya itu tidak pernah kering, tidak pernah kekurangan air. Sebab saat ini sumur saya kekeringan." Akhirnya Musailimah digawa dodokaken sumure, didoni sumure, cuah. Yang sebelumnya sumur itu ketika diambil airnya masih dapat separuh ember, barang diidoni di Musailimah kering sama sekali, tidak ada satu tetes pun air. Ana maning wong sing teka ning Musailimah nuntut mukjizat. Cari Musailimah sira pengennya apa? Kita duwe ponakan, sejak lahir dia itu matanya buta satu. Kalau memang engkau nabi betul, tolong agar dia matanya normal, dua-duanya bisa melihat. Gawa mene buat saya, digawa. Orang digawa didoni Musailimah, cuah, akhirnya picek kabeh loro-loro. Nah itu maka ulama-ulama menyebut apa yang terjadi pada Musailimah itu kan di luar kebiasaan, khariqul adah. Karena biasanya hanya diludahi itu kan nggak terjadi apa-apa. Lah tapi ini terjadi sesuatu yang dahsyat. Maka ini termasuk amrun khariqun lil ada. Mung baik karena tidak sesuai dengan yang diinginkan, maka itu namanya bukan mukjizat karena terjadi bukan pada nabi, juga bukan karomah karena terjadinya bukan pada wali, juga bukan maunah karena terjadinya bukan pada orang mukmin. Nah, juga bukan istidraj, karena kalau istidraj itu yang terjadi sesuai dengan yang diingini. Karena ini yang terjadi bertolak belakang dari yang diingini, maka disebut istilahnya ihanah. Bismillahirrahmanirrahim. Faidan mongko tiba-tiba Umaru utawi sahabat Umar iku jalisun wong kang lungguh indahu ing dalam sandinge Abu Bakar. Jadi ketika Zaid bin Thabit itu datang, di situ sudah ada Umar bin Khattab. Faqala mongko ngandika sapa Abu Bakrin sahabat Abu Bakar, inna Umar satune Umar iku ja'a teka sapa Umar ni ing ingsun. Faqala mongko ngandika sapa Umar, innal qatla satuhune kematian iku qadis taharro, teman-teman dadi panas maksudnya ai kasura washtadda, dadi banget. Iku qadis taharro, teman-teman dari panas atau dari banget apa qatl yaumil yamamah ing dalam dinane perang Yamamah. Ai fi ghazwati Musailimah, sing bener macam Musailimah ya, dudu Musailamah. Sampai ana siji ulama ndawuhaken man fataha lama Musailimah fahuwa akdzabu min Musailimah. Barang siapa yang membaca fathah lamnya Musailimah, maka dia lebih pendusta daripada Musailimah. Fi ghazwati Musailimah, ing dalam merangi Musailimah, bi qurra'il Qur'ani kelawan piro-piro wong kang hafal Quran. Tidak kurang dari 70 sahabat yang hafal Quran wafat pada saat perang Yamamah. 70 sahabat yang hafal Al-Quran. Ini ing dalam sekabene pira-pira panggonan. Jadi cukup banyak para sahabat yang hafal Al-Quran yang mati terbunuh pada saat memerangi Musailimah Al-Kadzdzab. Dan saya khawatir, saya takut kalau kematian para sahabat yang hafal Quran ini akan merembet ke tempat-tempat yang lain.
Dan saya nanti tidak akan bisa membayangkan bagaimana nasibnya Al-Quran. Fayadhabu mengko ilang minal Qur'ani saking Quran apa kathirun akeh. Wa inilan setune ingsun aro berpendapat sapa ingsun. Aro maknane memiliki pandangan, pendapat. Aro itu dari ro'a. Ro'a yaro niku kapan ro'yan maknane berpendapat, berpandangan. Kapan ro'a yaro ru'yatan maknane melihat. Kapan ro'a yaro ru'yan maknane mimpi. Jadi madi karo mudhari pada beda ini masdar. Wa inilan setune ingsun iku aro berpandangan sapa ingsun, berpendapat sapa ingsun anta muro ing yen to merintah sapa sampeyan bijamil Qur'ani kelawan ngumpulaken Al-Qur'an. Karenanya kata sahabat Umar usul kepada Abu Bakar, saya punya pandangan agar engkau mengeluarkan surat keputusan khalifah yang isinya instruksi agar Al-Quran yang masih berserakan itu dikumpulkan jadi satu. Fakultu mengkau ngucap sapa ingsun jari Abu Bakar li Umar maring sahabat Umar, kaifa halika ya apa naf'alu agawe sapa ingsun ma ing perkara lam yaf'al kang ora agawe hu ing ma sapa Rasulullah Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Coba luar biasa loh. Usulan sahabat Umar ini usulan yang brilian. Ide yang cemerlang. Namun demikian Abu Bakar tidak langsung kemudian sepakat. Beliau berat sekali untuk menjalankan apa yang diusulkan oleh Umar. Alasannya karena itu tidak dilakukan oleh Rasulullah SAW. Luar biasa. Sahabat itu mereka bahkan dalam satu riwayat mengatakan, dalam satu riwayat itu dikatakan bahwa kata sahabat Abu Bakar, bukan sahabat Abu Bakar, sahabat Zaid bin Thabit. Kata sahabat Zaid bin Thabit, saya lebih akan langsung menyanggupi perintah memindah gunung dari satu tempat ke tempat yang lain daripada menjalankan apa yang belum pernah dilakukan oleh Kanjeng Nabi. Kula pernah maca ning siji kitab. Ana sahabat ikut tangannya belilokan mekenen. Ketika ditanya, kenapa engkau belum pernah seperti itu? Karena saya belum tahu, belum pernah mendengar riwayat yang menyebutkan Kanjeng Nabi pernah melakukan itu. Masya Allah, coba. Di sahabat seperti itu. Gilanya mereka, ya gila dalam dua tanda kutip. Gilanya mereka dalam mengikuti Kanjeng Nabi sampai seperti itu. Sahabat Abdullah bin Umar itu kata para ulama seandainya hidup zaman sekarang pasti semua orang yang melihatnya akan menganggap dia itu setengah waras. Bagaimana tidak? Sahabat Abdullah bin Umar numpak jaran, dalane rata lempeng orang mengkak-mengkok tapi mandek. Suwe mandek jarane diplengkokaken setitik toli ditumpaki maning. Engko ora suwe mandek maning diplengkokaken maning toli ditumpaki maning. Padahal jalannya tidak berbelok sama sekali. Ketika ditanya apa, beliau menjawab, dulu ketika jalanan ini belum rata, saya melihat Rasulullah berhenti di sini kemudian belok. Maka saya ketika melewati jalan ini teringat dulu kenangan bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sahabat itu sampai sembrono. Makanya orang aneh kalau kemudian kiai yang betul-betul waris nubuah, hal-hal yang biasa sampai kemudian ditiru oleh santrinya. Syekhuna Maimun Zubair rahimahullah wa afa anhu, itu beliau kalau baca kitab akedeheme santriye ora serak ora apa bakal maca kitab dehem bayangkan. Santriye bakal maca kitab mana lah itu. Jadi ini tanpa dikomando. Nah, kalau dengan kiai yang waris Muhammadi saja seperti itu, apalagi dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam.
Maka Abu Bakar jawab, kaifa naf'al ma lam yaf'alhu Rasulullah? Bagaimana mungkin saya melakukan apa yang belum pernah dilakukan oleh Kanjeng Nabi? Barang sira kan nganggep entenge pol. Oh. Iya. Diwara muni Kanjeng Nabi bakal mangan nganggo tangan. Tangane drijiye telu. Iku jawabe, ya saking bae jamane Kanjeng Nabi lah ke garpu lah ke sendok jedan delantan. Iya. Masya Allah. Coba. Kaifa halika ya apa naf'alu agawe sapa kita ma ing perkara lam yaf'al kang ora agawe hu ing ma sapa Rasulullah Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqala mongko ngucap sapa Umar sahabat Umar, huwa utawi jam'ul Quran wallahi demi Allah itu khairun bagus. Sahabat Umar terus mendesak. Demi Allah itu baik, demi Allah itu baik. Sampai bolak-balik melobi Abu Bakar sampai pada akhirnya Abu Bakar bisa menerima ide dan usulan sahabat Umar. Falam yazal mengkora mari-mari sapa Umar sahabat Umar, orang mari-mari ku yuraji'u bolak-balik sapa Umar ni ingsun. Bolak-balik ngelobi fi dzalika ing dalam mengkono-mengkono jam'il Quran hatta syaraha sehingga jembaraken sapa Allahu Allah sadri ing ati ingsun lilladzi maring perkara syaraha kang jembaraken lahu maring alladzi syaraha kang jembaraken sapa Allah lahu maring alladzi jembaraken sadra Umar ing atiye sahabat Umar wa ra'aitulan ningali sapa ingsun fi dzalika ing dalam mengkono-mengkono jam'il Quran ningali alladzi ing perkara ro akang ningali sapa Umar sahabat Umar sampai pandangannya itu sama. Qala ngandika sapa Zaidun sahabat Zaid bin Thabit. Faqala mongko ngandika limaring ingsun sapa Abu Bakar sahabat Abu Bakar, innaka satune sira. Abu Bakar berkata pada Zaid bin Thabit, innaka satune sira ku rajulun wong lanang syabun kang masih nom, pemuda, aqilun kang cerdas. La yattahimu ora curiga. Ora salah sangka, ora curiga ka ing sira sapa hadun wong suwiji. Kamu adalah laki-laki yang masih muda, cerdas dan terpercaya. Tidak ada seorang pun mencurigai kamu. Kamu dulu di masa Rasulullah menjadi salah satu juru tulis wahyu. Qad kunta teman-teman ana sapa sira niku taktubu nulis sapa sira al wahya ing wahyu li Rasulillah kanggo Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fatatabba mongko niti-nitia sapa sira. Fatatabba mongko niti-nitia sapa sira Al-Qur'an ing Qur'an. Kok bak wis diteliti fajma' mongko ngumpulaken sapa sira ing Qur'an. Kala ngandika sapa Zaidun sahabat Zaid, fa wallahi maka demi Allah, lau kallafuni naqla jabalin minal jibal makana asqala alayya mimma amarani bih. Cari Zaid bin Thabit ketika mendapat perintah seperti itu, apa jawabannya? Seandainya mereka menyuruh aku untuk memindah gunung, maka itu tidak lebih berat daripada perintah mereka untuk mengumpulkan Al-Quran. Lau kallafu, fa wallahi maka demi Allah lau kallafu lamun merdi-merdi, lamun bebani sopo sahabat ni ing ingsun nakla jabalin ing minda gunung minal jibali kang saking pira-pira gunung. Maka nama orang napa naklu jabal orang niku asqala luwi abot alayya ing atase ingsun mimma ketimbang saking perkara amar kang merintah sapa Abu Bakar ni ing ingsun bihi kelawan ma bayane ma amaroni bih min jam'il Qur'ani nyatane ngumpulaken Al-Qur'an. Fakultu mongko ngucap sapa ingsun matur sapa ingsun fa kaifa mongko halikaya apa taf'alani agawe sapa sampian loro agawe syai'an ing suwiji-wiji lam yaf'al kang ora agawe hu ing syai' sapa Rasulullah Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka Zaid bin Thabit pun berkata kepada Abu Bakar dan Umar, bagaimana mungkin kalian berdua berani melakukan sesuatu yang tidak pernah dikerjakan oleh Rasulullah. Faqala mongko ngandika sapa Abu Bakar sahabat Abu Bakar, huwa utawi jam'ul Quran wallahi demi Allah iku khairun bagus.
Falam yazal mongko ora mari-mari sapa Abu Bakar sahabat Abu Bakar ora mari-mari ku yuraji'u bolan baleni sapa Abu Bakar ni ing ingsun hatta syaraha sehingga jembaraken sapa Allah sadri ing ati ingsun lilladzi maring perkara syaraha kang jembaraken sapa Allah lagu maring alladzi jembaraken sadra Abi Bakrin ing atine sahabat Abu Bakar wa Umar lan sahabat Umar fatatabatu mongko niti-niti sapa ingsun Al-Qur'an ing Qur'an ajma'u hale ngumpulaken sapa ingsun hu ing Qur'an mimma saking tulisan indi kang tetep ing dalam sanding ingsun. Maka aku mulai mengumpulkan Al-Quran dimulai dari tulisan-tulisan Quran yang ada di sisiku. Wa inda ghairi lan ing dalam sandingnya liyane ingsun dan juga yang ada di orang lain. Minar riqa'i saking pira-pira kertas. Minar riqa'i saking kertas wal usbilan balung wal likhafi lan watu tipis. Batu tipis wasuduri rijali lan pira-pira atiye pira-pira lanang. Maksudnya yang ada di hafalan para sahabat. Suduri rijal itu artinya yang ada di hafalan para sahabat. Hatta wajatu sehingga nemu sapa ingsun akhir surat At-Taubah ing akhir surat At-Taubah ma'a Khuzaimah ing dalam sertane sahabat Khuzaimah au Abi Khuzaimah atau sahabat Abi Khuzaimah. Ini syakun minar rawi. Jadi sampai kemudian beliau menemukan akhir surat Taubat itu adanya pada sahabat Khuzaimah atau pada sahabat Abi Khuzaimah Al-Ansari kang bangsa sahabat Ansor. Lam ajid orang nemu sapa ingsun ha ing akhir surat Taubah ma'a ghairihi ing dalam sertane liyane Abi Khuzaimah Al-Ansari. Akhir surat At-Taubah kusing biasa dibiridakan terus maghrib karo subuh ga laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'azim. Lah itu dahsyat itu. Ayat yang dahsyat. Bagaimana tidak wong kang continue membaca dua ayat akhir surat At-Taubah 7 kali setelah maghrib dan 7 kali setelah subuh, maka orang itu tidak akan tersentuh oleh tangan jahat. Riwayat lain menyebutkan orang itu tidak akan tersentuh oleh benda tajam. Riwayat lain menyebutkan orang itu tidak akan mati hari itu. Sampai anak ceritain ning Mujarrabat Imam Sanusi ana wong umur 70-an tahun. Waya raya mertamu ning ane kiai. Hari mertamu ning ane kiai ku gayae kaya wong nom jaluk ijazah. Kiai maning blindeleng tamuwe wis tua. Bener ngupai ijazahku kon sing akeh kuluhu ta akeh la ilaha illallah. Iya. Kun sing ngupai ijazah kongkon maca 2 ayat akhir surat At-Taubah. Tes maghrib ping 7, tes subuh ping 7. Lah, ada ba'dul aulia melihat dikasyaf oleh Allah bahwa orang tua ini umurnya itu tidak lebih dari 1 bulan. Dari umurnya wis ora luwih sebulan lah, bakal harapan mati. Iya, harapan mati. Nah, namun sebelum itu dia sowan ke seorang ulama dan mendapat ijazah 2 ayat akhir surat At-Taubah. Akhirnya apa? 1 bulan tembus, 1 tahun tembus, 5 tahun tembus, 10 tahun tembus, sampai umurnya 80 tahun, 90 tahun, 100 tahun, 120 tahun orang mati-mati. Masya Allah. Orang mati-mati. Padahal dilihat oleh wali yang kasyaf itu orang tadi sebelum mengamalkan 2 ayat akhir surat At-Taubah itu umurnya nggak akan lebih dari 1 bulan. Lah akhirnya setelah dia usia 125 tahun, kemudian dia tidur mimpi bertemu dengan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngimpi ketemu karo Kanjeng Nabi, lah ditakoni ning Kanjeng Nabi, ila mata tahrabu minni, sampai kapan sira melayu-melayu bae beli pengen ketemu karo isun ta? Sampai kapan kamu terus-terusan lari? Apakah kamu tidak rindu untuk berkumpul denganku? Cenggelek tangi subuh beli diwaca durung sampai waktu duha ana pengumuman inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Niku 2 ayat akhir surat At-Taubah. Bismillahirrahmanirrahim.
hatta fakanat mongko ana apa suhufu pira-pira lembaran aniku inda Abi Bakrin ing dalam sandinge sahabat Abu Bakar hatta tawaffa sehingga mafataken hu ing Abu Bakar sapa Allah taala. Nah, setelah Abu Bakar wafat kemudian kumpulan Quran itu, kumpulan lembaran-lembaran Quran itu disimpan oleh sahabat Umar. Summa inda Umar mongko kari-kari ing dalam sandinge sahabat Umar. Lah setelah sahabat Umar wafat akibat dari ditikam ketika sholat subuh, kemudian lembaran-lembaran kumpulan Quran itu disimpan oleh putrinya sahabat Umar yang juga salah satu istri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu Sayyidah Hafsah. Sayyidah Hafsah ini salah satu istri Rasul yang hafal Quran 30 juz. Itu. Makanya orang aneh, lamun anak Syarifah Hafsah pengen hafal Quran enggak? Ya sembeng ini sing ngarannya Hafsah ku pancen hafal Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Summa inda Hafsata binti Umar mongko kari-kari ing dalam sandinge Sayyidah Hafsah binti Umar kang dari putrine Sayyidina Umar radhiyallahu anhum ajmain. Kadza kaya mungkin keterangan fil Bukhari ing dalam Sahih Bukhari. Wa inda Abi Dawud lan ing dalam mungguwe Imam Abi Dawud anna Umar satune sahabat Umar radhiyallahu anhu an sair sahabat wa anna bihim iku qama ngadeg sapa Umar faqala mongko ngandika sapa Umar man utawi sapa niku kana ana sapa man aniku talaqon nampani sapa man nampani bin Rasulillah saking Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam syai'an ing suwiji-wiji minal Qur'ani saking Al-Qur'an. Falyati mongko becik nekani sapa man bihi kelawan syai'an wa kanulan ana sapa sahabat niku katabu pada nulis sapa sahabat dalika ing mengkono-mengkono Quran ditulis fi sofi dalam pira-pira lembaran wal alwahilan pira-pira papan ku ya kayu-kayu tipis wal usubilan balung. Kalangan dika sopo rawi Abu Dawud ya. Wa kana lan ana sapa Umar aniku layak balu orang nerima sapa Umar min ahadin saking wong suwiji syai'an ing suwiji-wiji hatta yasyhada sehingga nyakseni sapa syahidani saksi loro. Saksi loro ku maksudnya bukan dua orang yang menjadi saksi. Dua saksi ini maksudnya yang satu ada tulisannya, yang satu ada sahabat yang hafal. Paham ya? Nah, itu baru kemudian ditulis ulang. Sapa syahidani saksi loro. Wa hadza utawi iki layak balu min ahadin syai'an hatta yashhada syahidani iku yadullu nuduaken. Oh, berarti layak balu baliknya sanes ning Umar, ning sahabat Zaid. Wa kana lan ana sapa Zaid aniku layak balu orang nerima sapa Zaid min ahadin saking wong suwiji sya'anin suwiji hatta yasyhada sehingga min ahadin saking wong suwiji sya'anin suwiji hatta yasyhada sehingga nyakseni sapa syahidani saksi loro. Wa hadza utawi ki layak balu min ahadin sya'an hatta yasyhada syahidan iku yadullu nuduhaken apa hadza ala anna Zaidan ing atase satune sahabat Zaid iku kana ana sapa Zaid aniku layak kafi orang ngalap cukup sapa Zaid bi mujarradi wijdanihi kelawan mligi nemu Zaid atau kelawan meligi nemu syekh bi mujarradi wijdanihi kelawan meligi nemu syekh maktuban hali ditulis hatta yasyhada sehingga nyakseni bihi kelawan syekh sapa man wong talaqo kang nampani sapa man hu ing syekh samaan hali krungu ma'akauni Zaidin dalam sertane anan sahabat Zaid aniku yahfadhu apal sapa Zaid hu ing syekh wa kana lan ana dzalika mengkono-mengkono layak tafi aniku mubalaghatan banget-bangetaken fil ihtiyati dalam ngati-ati. Jadi sahabat Zaid itu yang ditugasi untuk menulis, untuk mengumpulkan menjadi satu, untuk mengumpulkan, untuk menulis dan dikumpulkan menjadi satu. Dan beliau itu baru mau menulis, menerima dan menulisnya ketika memang ditemukan ada bukti tulisan dan ada sahabat yang hafal. Inilah yang dimaksud dengan dua saksi. Ini menunjukkan betapa sangat hati-hatinya sahabat Zaid ketika mengumpulkan Al-Quran. Padahal beliau sendiri adalah hafal Quran. Nah itu.
Bismillahirrahmanirrahim. Wa aidan lan kelawan mali li Abi Dawud kedua riwayat Abi Dawud min tariqi Hisham bin Urwata saking dalane Hisham bin Urwa an abihi saking bapane Hisham anna Abu Bakrin satune sahabat Abu Bakar iku kalangan dika sapa Abu Bakar li Umar man sahabat Umar wali Zaidin lan maring sahabat Zaid bin Thabit uquda lunggua sapa sira loro ala babil masjid ing atase lawang masjid duduklah kalian berdua di depan pintu masjid. Faman mengkotai sapa niku ja'ata kasopeman ka kuma ing sira loro iku ja'ata kasopeman kuma ing sira loro oleh takayush bisyahideni kelawan ana saksi loro bisyahideni kelawan saksi loro ala syai'in ing atase suwiji-wiji min kitabillah saking kitab Allah faktuba mongko nulis sapa sira loro hu ing syai'in min kitabillah warijaluhu te pira-pira rawine hadzal hadis iku thiqatun pira-pira rawi kang dipercaya hanya saja sayangnya hadis ini ma'an qitaihi dalam sertane dadi mungqati'e hadis wa qala ngandika sapa Ibnu Hajarin Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani wala alal murada lan menawa-menawa kang dikarepaken bisyahideni kelawan saksi loro iku al hifdzu apalan wal kitabulan tulisan. Wa qala ngandika sapa Sakhawi al muradu te kang dikarepaken iku annahuma satune syahiden iku ya syahadani nyakseni sapa karone syahiden anna dzalikal maktuba ing satune mengkono tulisan iku kutiba ditulis sapa dzalikal maktub baina yaday Rasulillah ing dalam antarane ngersane Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Berbeda dengan pendapat Imam Sakhawi. Menurut Imam Sakhawi yang dimaksud dua saksi itu ya betul-betul dua orang yang bersaksi bahwa tulisan itu ditulis di sisi Rasulullah, ditulis di hadapan Rasulullah. Awil muradu, sama tulisan awil mazad ya. Niku sing bener ro awil muradu atau tekang dikarepaken titike dibunderi. Awil muradu atau tekang dikarepaken iku annahuma satune syahidan. Iku ya syahadani nyakseni apa karane syahiden ala anna dzalika ing atase setuhune mengkono dzalikal maktub iku minal wujuhi setengah saking pira-pira wajah allati nazalakan temurun biha kelawan wujuh apal Qur'an. Jadi betul-betul tulisan itu adalah termasuk bagian daripada wajah diturunkannya Al-Qur'an. Kita tahu Al-Qur'an berdasarkan hadis yang mutawatir itu diturunkan atas 7 huruf. Wa inna hadzal Qur'an unzila ala sab'ati ahrufin. Makanya ana sing maca wadduha, ana sing maca wadduhe, ana sing maca wadduhe. Paham ya? Nah, itu adalah huruf-huruf atau wajah-wajah Al-Qur'an. Wa kana lan ana apa gharaduhum tujuane sahabat anikula yuktabu ora ditulis apa Al-Qur'an illa min ainima kecuali saking kahanane Quran kutiba kang ditulis apa ma baina yadayhi ing dalam antarane ngersane Kanjeng Nabi Muhammad alaihi salatu wassalam la bi mujarradil lafzi ora kelawan mligi lafaz wal muradu te kang dikarepaken bisuduri rijal kelawan suduri rijal pira-pira dadae pira-pira sahabat iku alladzina wong jama'u kang ngumpulaken sapa alladzina Al-Qur'an ing Qur'an wa hafidzulan apal sapa alladzina hu ing Qur'an apal fi sudurihim ing dalam pira-pira dadane alladzina kamilan hale kang sempurna maksudnya sempurna apa 30 juz bukan cuma sebagian fi hayatihi ing dalam waktu uripe Kanjeng Nabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Siapa sahabat yang hafal 30 juz? Ka Ubay bin Ka'bin kaya sahabat Ubay bin Ka'ab wa Mu'adz bin Jabalin dan sahabat Mu'adz bin Jabal dan juga termasuk Zaid bin Thabit, Utsman bin Affan, Ali bin Abi Thalib. Namun dari sekian sahabat Nabi yang hafal Quran itu sahabat yang dinobatkan oleh Kanjeng Nabi sebagai yang paling ahli Quran adalah Ubay bin Ka'ab. Kanjeng Nabi mengatakan aqra'ukum Ubay bin Ka'ab. Jadi yang paling pakar dalam qiraah adalah Ubay bin Ka'ab. Sebagaimana yang paling pakar dalam ilmu faraid adalah Zaid bin Thabit. Afrodukum Zaid bin Thabit. Sebagaimana yang paling pakar tentang halal haram adalah Mu'adz bin Jabal. A'lamukum bil halal wal haram wa fi riwayah afqahukum Mu'adz bin Jabal.
Ada hal menarik membaca dan mendengar hadis ini, bahwa Kanjeng Nabi itu membaca betul potensi sahabat. Jadi sahabat itu digembleng ning Kanjeng Nabi sampai menjadi pakar. Kalau sahabat itu muyulahnya dalam kiroah, digembleng kiroah sampai menjadi akro. Kalau muyulahnya itu dalam fikih halal haram, maka digembleng sampai menjadi afqoh. Kalau muyulahnya itu dalam bab faraid, maka digembleng sampai menjadi afrod. Lah seyogianya para murabbi, para muallim pun seperti itu kepada santrinya. Kira-kira bisa membaca di santri potensi apa? Digembleng betul aja tanggung. Oh, Qur'ane kedelengan, enak bakal maca Qur'an. Wis dimatengi didadeni. Apa aja misalnya pidato, wah kira-kira jadi kiai semiliar umat, misalnya aja kalah karo Zainuddin MZ. Oh, barang kini duduk bocah lanang sing pinter pidato, atik di bocah wadon ya wis bunyai sejuta umat. Oh iya. Weh, bakal kien apa? Senengane nyegejeki tasbih bae. No, iya. Bakana bature gering, wis aja kerek digawaning puskesmas ndek ngono. Fuh, ngono. Ah, wis dadeni. Oh iya, kira-kira dadi tukang sembur. Oh iya. Ubay bin Ka'ab satu hari didatangi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Kanjeng Nabi berkata kepada Ubay bin Ka'ab, "Wahai Ubay, Allah memerintahkan kamu untuk membacakan Quran kepadaku." Subhanallah, luar biasa. Kanjeng Nabi tekan Ubay bin Ka'ab. Kemudian beliau mengatakan, "Ubay, Allah memerintahkan kamu untuk membacakan Quran kepadaku." Krungu mukon nangis Ubay bin Ka'ab. Gusti Allah merintah Ubay bin Ka'ab macakaken Quran ing Kanjeng Nabi, padahal Al-Quran diturunkan kepada Kanjeng Nabi. Tapi yang menjadi pertanyaan besar di benak Ubay bin Ka'ab adalah, Allahu sammani lak. Kanjeng Nabi, Allah menyebut namaku kepadaku. Kok sampai engkau mengatakan Allah memerintahkan aku untuk membacakan Quran? Apakah memang namaku disebut oleh Allah? Kanjeng Nabi bilang, "Na'am, Allah menyebut namamu Ubay bin Ka'ab." Masya Allah, nangis Ubay bin Ka'ab. Kemudian beliau langsung membacakan Al-Quran dengan suaranya yang paling merdu, dengan lagunya yang paling indah. Jadi Kanjeng Nabi itu walaupun dituruni Quran, tapi seringkali Kanjeng Nabi itu ingin mendengar Al-Quran itu dibacakan oleh orang lain. Termasuk lagi Kanjeng Nabi paling senang ketika mendengarkan bacaannya sahabat Abu Musa Al-Ash'ari. No, iya. Sampai Kanjeng Nabi ku umpet-umpetan, setengah delik, setengah umpet-umpetan Kanjeng Nabi. Kapan Abu Musa Al-Ash'ari lagi deres, Kanjeng Nabi marki ning umahe tali ngerokaken ning soreng jendela niku. Besoknya kemudian Kanjeng Nabi berkata kepada Abu Musa Al-Ash'ari, "Laqad utita mizmaron min mazamiri Ali Dawud." Wahai kalian orang-orang Asy'ariyin, itu diberi suara merdu seperti suara merdunya Nabi Dawud. Loh, memang engkau mendengarkan bacaan Quran saya ya Rasul? Iya, jadi Kanjeng Nabi. Kapan kemarin? Kalau saja saya tahu bacaan saya kau dengarkan, saya akan melakukannya lebih indah lagi. Oh, itu. Barang pekarok lagi deres Quran, anak kiai liwat, bunyai liwat, mari deres Quran ditutup lah sih. Sahabat dah seperti itu. Kalau saja saya tahu bahwa engkau mendengarkan bacaan saya, ustek lagu lu enak maning Kanjeng Nabi. Oh, itu. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kadzalan kaya mengkene riwayat
Rawang riwayataken sapa Bukhari wa Tirmidzi an Zuhri an Anas bin Malik saking Anas bin Malik radhiyallahu anhu wa an sair sahabati wa an Nabi anna Hudzaifah bin al-Yamani satuhune sahabat Hudzaifah ibn al-Yaman. Sahabat Hudzaifah ibn al-Yaman itu sahabat Kanjeng Nabi yang dijuluki sahibu sirri Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, pemegang rahasia Kanjeng Nabi. Jadi justru malah yang memegang rahasia Kanjeng Nabi bukan Abu Bakar, bukan Umar, tapi Hudzaifah ibn al-Yaman. Rahasia apa? Rahasia khususnya tentang siapa saja di antara yang ada itu yang munafik. Itu Kanjeng Nabi itu hanya kasih tahu Hudzaifah bin Yaman. Siapa sing munafik, siapa sing munafik. Sampai-sampai sahabat Umar bin Khattab itu datang pada Hudzaifah bin Yaman. Wahai Hudzaifah, apakah engkau melihat ada ciri kemunafikan dalam diriku? Sampai-sampai sahabat Umar sepeninggalnya Rasulullah ketika ada yang wafat, itu beliau tidak langsung datang menyolati. Tapi beliau tanya dulu, Hudzaifah bin Yaman menyolati atau tidak? Kalau Hudzaifah bin Yaman menyolati, maka Umar tanpa ragu datang dan menyolati. Tapi kalau Hudzaifah bin Yaman tidak menyolati, Umar tidak berani menyolati karena takut kalau itu adalah orang munafik. Anna Hudzaifah bin al-Yamani satune sahabat Hudzaifah bin al-Yaman iku qadima taqassab Hudzaifah ala Utsman ing atase sahabat Utsman wa kana lan ana sapa Utsman aniku yughazi merangi sapa Utsman ahlas Syami ing penduduk Syam. Syam itu ya sekarang jadi beberapa negara termasuk Syria, sebagian Yordan itu masuk Syam dulunya. Dan Syam itu salah satu negara dari dua negara yang mendapat doa berkah dari Nabi. Nabi itu berdoa, Allahumma barik li Syamina, Allahumma barik fi Syamina, Allahumma barik fi Yamanina. Yang kedua adalah negara Yaman. Itu dua negara yang didoakan berkah oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iku yughazi merangi sapa Utsman ahla Syam ing penduduk Syam fi fathi farji Arminiyata ing dalem bedah tapal batase negara Armenia wa Azrabijana lan negara Azerbaijan lan negara Azerbaijan ma'ahlil Iraqin dalam sertane penduduk Irak. Fa'afza'a mongko ngagetaken Hudzaifah ta ing sahabat Hudzaifah apa ikhtilafuhum persulayaane ahlul Iraq, ahlu Armenia, ahlu Azerbaijan fil qiraatin dalam bacaan Quran. Jadi mereka bacaan Qur'annya itu berbeda-beda, singkin macam makanan, singkin makanan. Dan ini membuat sahabat Hudzaifah kaget, sekaligus cemas, takut. Faqala mongko matur sapa Hudzaifah, ya Amirul Mukminin, hai pemimpine wong mukmin kabeh, adrik nusulana sapa sampeyan hadhil ummat yang kila umat. Maksudnya apa? Segera selamatkan umat ini jangan sampai berselisih dalam kitab sucinya. Adrik nusulana sapa sampean hadil umat yang umat qabla ayah talifu ing dalam sadurunge nyentok persulayaan sapa hadil umat fil kitab ing dalam kitab ikhtilafal yahudi kelawan kaya persulaane kaum Yahudi wan Nasara lan Nasrani. Fa arsala mongko ngutus sapa Utsman ila Hafsah maring Sayyidah Hafsah an tegese arsili ngirimaken sapa sampeyan. Arsili ya muannas mukhatabah, arsili ngirimaken sapa sampeyan ilaina maring kitab bis-suhufi lan pira-pira lembaran nansah jawabe amar nansah mongko nyalin sapa kita ha ing suhuf wa narudda lan balekaken sapa kita ha ing suhuf ilaiki maring sampeyan. Fa arsalat mongko ngirimaken sapa Hafsah biha kelawan suhuf ila Utsman maring sahabat Utsman.
Fa amara mongko merintah sapa Utsman Zaid bin Thabit ing Zaid bin Thabit wa Abdullah bin Zubair lan Abdullah bin Zubair wa Sa'id bin Al-As dan Sa'id bin Al-As wa Abdullah bin Al-Haritsah wa Abdullah bin Al-Harits lan Abdullah bin Al-Harits bin Hisham lan Abdullah bin Harits bin Hisham radhiyallahu anhum wa an sairis sahabati wa an nabihim fanasakhu mongko pada nyalin sapa Zaid bin Thabit ila akhirih ha ing suhuf. Wa qala lan ngandika sapa Utsman lirrahti maring golongan ayil jamaah al qurasyyina pira-pira kang bangsa Quraisy as-salasi kang telu idza ikhtalaftum ing dalam nalikane persulayaan sapa sira kabeh antum ya sira kabeh wa Zaid bin Thabit dan Zaid bin Thabit ketika ada perbedaan antara kalian bertiga dengan Zaid bin Thabit fi syai'in dalam suji-uji minal Qur'ani saking Quran faktubu mongko nulis sapa sira kabeh hu ing syai' oleh nulis bilisani Quraisyin kelawan bahasae suku Quraisy. Sebab Arab itu ya bahasanya ya macam-macam beda-beda. Dan yang paling fusha itu adalah lisan Quraisy. Ya ana sing wadduha, ana sing wadduhe, ana sing wadduhe, ana sing ora bisa al. Ora bisa al. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ar-rajulu am-rajulu. Asyamu amsya, amsyamu fi safar fim safar. Itu ada. Ya kayak wong kene bela wong kene lah. Kapan wong daerah kulon yang ngomongnya apa? Ngomongnya mana ngalor ngetan setitik daerah Pleren Setu Apo. Jadi wong kene kaca, jadi wong kana kaco. Beda. Apa maning Papua, wow, 200 lebih bahasa daerah. Papua itu 200 lebih. Masing-masing distrik itu punya bahasa daerah. Nah ya, makanya bahasa sehari-hari lugat yaumiyahnya itu pakai bahasa Indonesia, tapi disingkat-singkat. Sekarang dewek lah. Nah ya. Saya punya sapu. Oh iya. Saya punya aku sapu. Saya punya rumah sapu rumah. Sira sing ngerti ngarani gegulate sapu kok nyapu. Padahal anu kan ngomong sapu rumah itu saya punya rumah. Kalau kon mateni lampu gak apa? Bunuh. Iya. Kon mateni je bunuh. Kompor gak kompor nih karena masih nggo kompor minyak tanah. Kompor bunuh. Kompor bunuh. Pokoknya hampir tiap saat di sana itu pembunuhan terus itu. Pembunuhan kompor, pembunuhan lampu. Bismillahirrahmanirrahim. Fa inna ma unzila maka yang pesene diturunaken apa Al-Qur'an bilisanihim kelawan lisani Quraisy. Fa fa'alu maka agawe sapa Zaid bin Thabit ila akhirih hatta nasakhu sehingga nyalin sapa Zaid bin Thabit Abdullah bin Zubair Sa'id bin As Abdullah bin Harits as-suhufa ing pira-pira lembaran fil masahifin dalam pira-pira mushaf warad dalan balekaken sapa Utsman as-suhufa ing pira-pira lembaran dibalekaken ila Hafsah tamaring Sayyidah Hafsah wa arsalalan ngirimaken sapa Utsman ila kulli ufukin maring saben-saben penjajahan bi mushafin kelawan siji mushaf mimma saking mushaf nasakhu kang padha nyalin sapa Zaid bin Thabit ila akhirih wa amara lan perintah sapa Utsman bima kelawan Quran kelawan mushaf siwat dari kakang saliyane mengkono-mengkono masahif minal Qur'ani saking Al-Qur'an fi kulli sahifatin kang tetap ing dalam saben-saben lembaran au mushafin atau mushaf diperintah ayyuhraqa ing nyata dibakar apa masih wadalik. Jadi selain yang salinan yang disalin, selain yang disalin oleh Zaid bin Thabit, Abdullah bin Zubair, Sa'id bin As, Abdullah bin Harits itu oleh sahabat Utsman diperintahkan untuk dibakar agar umat Islam bersatu. Qala ngandika sapa Zaid bin Thabit fa faqadtu
fa faqadtu mongko kelangan sapa ingsun ayat ini sejaat min suratil ahzab saking surat al-ahzab qad kuntu kang teman-teman ana sapa ingsun aniku asma'u kurumu sapa ingsun Rasulullah ing kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saya pernah mendengar kanjeng Nabi membacanya yaqra'u ingkang maca sapa kanjeng Rasul yaqra'u halim maca sapa kanjeng Rasul biha kelawan ayatan min suratil ahzab. Faltamastu mongko ngulati sapa ingsun ha ing ayat fawajadtu mongko nemu sapa ingsun ha ing ayat ma'a Khuzaimah bin Tsabitin al-Ansari ing dalam sertane sahabat Khuzaimah ibn Tsabit al-Ansari radhiyallahu anhu an sairi sahabati wa an nabihim alladzi ja'ala kang dadekaken sapa Rasulullah kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam syahadatahu ing kesaksiane Khuzaimah syahadat rajulaini ing kesaksiane wong lanang loro minal mukminina kang saking pira-pira mukmin kabeh syahadat rajulaini ing kesaksiane wong lanang loro. Jadi dulu ketika Rasulullah masih hidup kesaksian Khuzaimah itu sudah bisa diterima. Jadi oleh Rasulullah itu seperti kesaksian dua orang. Jadi kalaupun misalnya yang lain tidak ada yang menyaksikan, kalau itu disaksikan Khuzaimah maka Rasulullah sudah merasa cukup. Maka kesaksian satu Khuzaimah oleh kanjeng Nabi itu ditempatkan pada kesaksian dua orang saksi. Minal mu'minina rijalun shadaqu ma ahadullaha alaih. Minal mu'minina iku setengah saking pira-pira mukmin kabeh rijalun utai pira-pira lanang sodaku kang pada menerakan sapa rijal ma ing perkara ahadu kang janji sapa rijal Allah ing Allah janji alaihi ing atase ma orang-orang yang jujur dan menepati janjinya dengan Allah. Fa alhaqna mongko nusulaken sapa kita atau nemuaken sapa kita ha ing ayatan min suratil ahzab fi suratiha ing dalam surat al-ahzab minal mushafi saking mushaf qala ngandika sapa Ibnu Hajarin Imam Ibnu Hajar wa kana lan ana dzalika mengkono kejadian mengkono waqiah aniku fi sanati khamsin wa 20 ing dalam tahun selawe hijriyah wa qala ngandika sapa Ibnu Syihab Imam Ibnu Syihab faqtalafu mongko persulayaan sapa kata batul sapa nusakh fakhtalafu mongko persulayaan sapa nusakh pira-pira sahabat kang ditugasi menyalin Al-Qur'an. Fakhtalafu mongko persulayaan sapa Zaid bin Tsabit waman utifa alaih. Fakhtalafu mongko pada persulayaan sapa Zaid bin Tsabit waman utifa alaih yauma idzin ing dalam dinane iki nyalin Quran. Persulayaan fit tabuti ing dalam lafaz tabut. Faqala mongko ngandika sapa Zaid bin Tsabit ngendikane at-tabu ing at-tabu. Jadi nganggo apa? Tak marbutoh. Ayatika inna ayata mulkihi ayyatiyakumut tabutu fihi sakinatum mir rabbikum wa baqiyah. Nah itu ada perbedaan dari beberapa yang bertugas menyalin mushaf itu, apakah tabut itu ditulis menggunakan tak marbuto atau menggunakan tak basitoh. Zaid bin Tsabit menggunakan tak marbuto. Wa qala ngandika sapa Ibnu Zubair wa Sa'id bin Al-As dan Sa'id bin As at-tabutu ing at-tabut. Jadi pakai tak biasa. Farufi amoko dilaporaken apa ikhtilafukum persulayaane sahabat kang nyalin Quran ila Utsman maring sahabat Utsman faqala mongko ngandika sapa Utsman uktubu nulisa sapa sira kabeh ing tabut nulis at-tabuta ing at-tabut. Jadi tulis at-tabut buat tak biasa. Fa innahu mangko setuhune at-tabut yang menggunakan tak biasa iku bilisani Quraisyin kelawan bahasai suku Quraisy wa kana lan ana apa sababu sebab fi dzalika ing dalam mengkono-mengkono nyalin Quran. Aniku fi dzalika ing dalam mengkono-mengkono nyalin Al-Qur'an. Alama ing atase keterangan kala kang ngendika ing Mas Ibnul Athir Imam Ibnul Athir fit Tarikhil Kamil ing dalam kitab At-Tarikhul Kamil. Ngendikane Ibnul Athir inna fi sanati 30 satune iku tetep ing dalam tahun 30 minal hijrati saking hijrah. Kana ana sapa Hudzaifah bin Yaman Hudzaifah bin Yaman niku makmuran wong kang diperintah bi ghazwir Rayi kelawan merangi daerah Rayi.
Surifa mongko keri-keri dienggoaken sapa Hudzaifah bin Yaman andalika saking mongkon-mongkon ghazwir rai ila ghazwil babi maring merangi bab madadan krono bantu li Abdurrahman bin Rabi'ah maring sahabat Abdurrahman bin Rabi'ah. Jadi Abdurrahman bin Rabi'ah itu memerangi bab. Nah, Hudzaifah bin Yaman memerangi Rai. Lah tiba-tiba Abdurrahman bin Rabi'ah ini hampir kalah. Maka akhirnya apa? Hudzaifah bin Yaman menggabungkan diri untuk membantu Abdurrahman bin Rabi'ah. Wa kharajaran matu ma'ahu indal mustartani Hudzaifah sapa Sa'id bin Al-As Sa'id bin As fa balagha mangqatu maka sapa Hudzaifah ma'ahu indal mustartani Sa'id bin As Azerbaijan ing negara Azerbaijan fa aqama mangqamukim sapa Hudzaifah hatta ada sehingga balik sapa hatta ada sehingga balik kok dingin fa balagha mangqatu Mekah sapa Sa'id bin Asma'hu ing dalam sertane Hudzaifah Azerbaijan ing negara Azerbaijan fa qama mangqamukim sapa Sa'id bin As hatta ada sehingga balik ilaihi maring Sa'id bin As sapa Hudzaifah wa qala lan ngandika sapa wa qala ngandika sapa Hudzaifah lagu maring Sa'id bin As laqad ra'aitu yakti teman-teman ningali sapa ingsun fi safrati ing dalam lelungan ingsun hadhihi iki safra amron ing perkara la in turika yakti lamun ditinggalaken dijoraken dibiarkan sapa annasu manusa alih ngatasi amr layak talifunna moko yakti persulayaan temen sapa nas layak talifunna moko yakti persulayaan temen sapa nas fil Quran ing dalam Quran summa layakumuna moko keri-keri ora pada jumeneng sapa nas alih ngatasi Quran abadan ing dalam selawase qala ngendika sapa Sa'id bin As walimalan iku krana apa zakau te mengkono-mengkono layak talifunna qala ngandika sapa Hudzaifah raaitu ningali sapa ingsun nasan ing manusa min ahli Himas saking penduduk Himas yazumuna hale pada nyana sapa ahli Himas annaqiratu min sudne bacaane ahli Himas iku khairun luwih bagus min qirati ghairihim ketimbang saking bacaane liyane ahli Himas wa annahum lan satune ahli Himas iku akhadhu ngalap sapa ahli Himas Al-Qur'ana ing Qur'an ngalap anil Miqdadi saking sahabat Miqdad wa raaitu lan ningali sapa ingsun ahla Dimashq ing penduduk Damaskus yazumuna hale pada nyana yazumuna ingkang pada nyana sapa ahli Dimashq annaqirata min sunne bacaane ahli Dimashq iku khairun li bagus min qiraati ghairihim ketimbang saking bacaane liyane ahli Dimashq wa raaitu lan ningali sapa ingsun ahli Kufah ing penduduk Kufah yaquluna ingkang pada ngucap sapa ahli Kufah misla dalika ing padane mengkono-mengkono qiraatahum khairun min qiraati ghairihim wa annahum lan satune ahlul Kufah iku qara umat sabalul Kufah ala Ibnu Mas'udin ing atase bacaane Ibnu Mas'ud iku qara umat sapa ahlul Kufah ala Ibnu Mas'ud ing atase Abdullah bin Mas'ud wa ahlul Basrah ti ahli Basrah iku yaquluna pada ngucap sapa ahlul Basrah mislahu ing padane dzalik wa annahum lan satune ahlul Basrah iku qara umat sapa ahlul Basrah ala Abi Musa ing atase sahabat Abi Musa Al-Asy'ari wa yusammuna lan ngarani sapa ahlul Basrah mushafahu ing mushafe Abi Musa diarani Lubabul Qulubi ing aran Lubabul Qulub. Falamma wasalu mongko ing dalam sumangsa itu Mekah sapa falamma wasalu mongko ing dalam sumangsa teka sapa sahabat ilal Kufati maring Kufah akhbar mongko nyeritaken sapa Hudzaifah anna sing manusa bidzalika kelawan mengkono-mengkono layakh talifunna fil Quran wa hadzara lan madin-madini sapa Hudzaifah hum ing nas ma ing perkara ya khafu kang wedi sapa Hudzaifah fa wafaqa mongko nyocogi ing Hudzaifah sapa ashabu Rasulillah pira-pira sahabate Kanjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa katsirun dan wong akeh minat tabi'in saking tabi'in wa qala lan ngandika lagu maring Hudzaifah sapa ashabu Ibnu Mas'udin pira-pira santriye sahabat Abdullah bin Mas'ud ngucape pribet ma ing apa tungkiru ingkar sapa sampian apa yang kau ingkari dari kami alasna anata orana sapa kita orang iku nakra umat sapa kita ala qiraat Ibnu Mas'udin ing atase bacaane Abdullah bin Mas'ud bahkan
bacaannya Abdullah bin Mas'ud itu adalah bacaan yang direkomendasikan oleh Kanjeng Nabi. Dalam satu riwayat Nabi mengatakan, man arada ayyaqra'al Qur'ana ghaddan kama unzil falyaqra'hu ala qira'ati ibni ummi abd. Barang siapa yang ingin membaca Al-Quran dalam keadaan masih segar, masih fresh, seperti baru diturunkan, maka bacalah Al-Quran dengan bacaan Abdullah bin Mas'ud. Jadi ibnu ummi abd itu Abdullah bin Mas'ud. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi santri-santri Abdullah bin Mas'ud gua ngengkel. Ngeyel. Apa yang kau ingkari dari kami? Bukankah kami membaca Quran itu sesuai dengan bacaannya Abdullah bin Mas'ud? Wah, Hudzaifah sampai marah itu. Faghadiba mongko nyewot sapa Hudzaifah wa man lan wong wafaqa kang nyocogi sapa man hu ing Hudzaifah wa qalu lan ngandika sapa Hudzaifah wa man wafaqa innama antum aing pestine utai sira kabeh iku arabun pira-pira badui dasar wong alas. No ya. Faskutu mongko menengah sapa sira kabeh fa innakum mongko stune sira kabeh ku ala khata ing ngatasi ruput wa qala ngandika sapa Hudzaifah wallahi demi Allah la in ishtu yakti lamun urip sapa ingsun la atiyanna mongko yakti nekani temen sapa ingsun amirul mukminin ing amirul mukminin wala usyiranna lan yakti isyarah temen sapa ingsun. Maksud isyarah apa? Usul wala usyiranna lam yakti isyarah temen sapa ingsun alaihi ngatasi amirul mukminin ayyahula ing nyento ngaling-ngalingi sapa amirul mukminin bainan nasi dalam antarané manusia wa baina dzalika lan ing dalam antarané mengkono-mengkono ikhtilaf fil Quran. Fa aghladha mongko keras Fa'aghladu mongko keras lagu maring Hudzaifah sapa Ibnu Mas'udin Abdullah bin Mas'ud fa ghadiba mongko nyewot sapa Sa'idun sahabat Sa'id wa qamalan ngadeg sapa Sa'id wa tafarraqalan dadi bubar dadi perenca-perenca sapa nasu manusa wa ghadiba lan nyewot sapa Hudzaifah wa saralan lumaku sapa Hudzaifah ila Utsman maring sahabat Utsman bil Madinati dalam Madinah wa akhbarulan nyeritakeun sapa Hudzaifah hu ing Utsman billadzi kelawan kejadian ro'a kang ningali sapa Hudzaifah. Jadi ini memang apa ya, langkah yang jitu, langkah yang brilian. Kalau dibiarkan itu sahabat satu dengan yang lain itu bisa saling perang itu gara-gara perbedaan bacaan Al-Qur'an. Lah itu sewot-sewotan loh. Yang ini marah, yang ini nggak terima. Nah itu. Wa qala lan ngandika sapa Hudzaifah, ana uta ingsun iku an-nadhiru wong kang meden-medeni. Ana uta ingsun iku an-nadhiru wong kang meden-medeni. Al-uryanu kang wuwuda. Maknanya apa? Maknanya saya orang yang sangat mengkhawatirkan. Ini kalau dibiarkan, yang sangat cemas, sangat takut. Al-Imam An-Nawawi menjelaskan begini. Wong Arab, ya duduk wong Arab itu sebenarnya wong debay. Iku biasa ketika dalam keadaan genting dia akan memberikan peringatan, ya. Itu biasanya
dia akan melepaskan pakaiannya sebagai simbol bahwa akan terjadi hal yang menakutkan yang bisa membuat kalian telanjang semua. Qala al-ulama asluhu anna ar-rajula idza arada inzara qaumi wa i'lamahum bima yujibul makhafah naza'a thawbahu wa asyara bihi ilaihim. Kalimat anan nadhirul uryan itu karena biasanya orang Arab ketika akan memberikan warning kepada kaumnya itu biasanya mereka melepaskan pakaian ini sebagai simbol bahwa kalau kalian tidak menuruti apa yang aku katakan, maka kalian akan berada dalam kondisi yang sangat menakutkan sampai kalian membuat kalian telanjang semua. Nah itu. Jadi duduk berarti dheweke sahabat Hudzaifah muda itu bukan. Asalnya seperti itu asalnya. Ana uta ingsun iku an-nadhir wong kang meden-medeni al-uryan kang muda. Al-uryan kang muda. Ya Amirul Mukminin, he pemimpine wong mukmin kabeh, adrik nusula sapa sampeyan hadhil ummat yang ki umat. Qabla ayyahtalifu ing dalam sedurunge nyentap persulayaan sapa hadhil ummah fil Qur'an ing dalam Al-Qur'an ikhtilafal yahudi kelawan kai persulane wong Yahudi wan Nasara lan wong Nasrani. Fit Taurat ing dalam Taurat wal Injil lan Injil fa fazi'a mongko kaget lidzalika maring mengkono-mengkono ceritae Hudzaifah ibnul Yaman sapa Utsmanu sahabat Utsman radhiyallahu anhu an sairi sahabati wa nabihim fajama'a mongko ngumpulaken sapa Utsman as-sahabat yang para sahabat wa akhbar lan nyeritaken sapa Utsman hum ing sahabat al-khabar ing cerita fa'azamu mongko milang-milang agung. Artinya apa? Sahabat menganggap ini persoalan besar, bukan persoalan kecil, bukan persoalan sepele. Fa'azamu mongko milang-milang agung sapa sahabat hu ing khabar wa ra'aulan ningali sapa sahabat berpandangan sapa sahabat jami'an halikabe ma ing perkara akan ningali sapa Hudzaifah farsala mongko ngutus sapa Utsman sahabat Utsman ila Hafsah binti Umar maring Sayyidah Hafsah binti Umar radhiyallahu anhuma wa an sayyidis sahabati wa nabihim an tegese arsili ngirimaken sapa sampeyan ilaina maring kitab suhufi kelawan pira-pira lembaran nansah mongko nyalin sapa kita ha ing suhuf summa narudda mongko keri-keri balekaken sapa kita ha ing suhuf ilaiki maring sampeyan wa kadzalan kaya mengkene riwayat zakaron nuturhu ingda sapa sahibul matali fil matali in-nasriyatin dalam kitab al-matali in-nasriyah wa kadzalan kaya mengkene riwayat rawan riwayataken sapa al-Bukhari wa Muslimun wa Tirmidzi an Anas radhiyallahu anhu an sayyidis sahabati wa an nabihim qala ngandika sapa Anas jumi'ah dikumpulaken opal Quran jamaah ngumpulaken Al-Qur'an ala ahdi Rasulillah ing atase mangsa Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sapa arba'atun nafarin wong papat kulluhum mutasakabin arba'atun nafar iku minal ansori saking sahabat Ansor Ubay bin Ka'b rupane Ubay bin Ka'b wa Mu'adz bin Jabalin wa Zaid bin Tsabitin wa Abu Zaidin qultu matur sapa ingsun li Anasin maring sahabat Anas lari Ubay bin Ka'b kula kenal Mu'adz bin Jabal kula kenal Zaid bin Tsabit kula kenal ari Abu Zaid ku sinten qultu matur sapa ingsun li Anasin maring Anas man iku sapa Abu Zaidin utai Abu Zaid kala ngandika sapa Anas utawi Abu Zaid iku ahadu umumati salah sijine pira-pira paman ingsun wa fi riwayatil Bukhari lan ing dalam riwayat Imam Bukhari an Ibnu Abbas radhiyallahu anhu man sari sahabati wa nabihim qala ngandika sapa Ibnu Abbas jama'tu ngumpulaken sapa ingsun al muhkama ing ayat muhkam al mufassala surat mufassal ala ahdi Rasulillah ing atase zamane Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kada kaya mangkene riwayat fil Qastalani dalam kitab Al-Qastalani wa akhrajalan riwayataken sahih Ahmad wa Tirmidzi wa Abu Dawud an Ibnu Abbas radhiyallahu anhu an sari sahabati wa annabihim annahu sunni Ibnu Abbas iku kala ngandika sinten Ibnu Abbas qultu matur sapa sunni Utsman bin Affan maring Utsman bin Affan ma utai apa iku hamalan dorong apa ma iku hamalan dorong apa makum ing sira kabeh ala an amatkum ing atase nyentos sengaja ala an amatkum ing atase nyentos sengaja sapa sira kabeh ilal anfali maring surat al-anfal wahya utai al-anfal
iku minal masani, setengah saking surat masani. Setengah saking surat masani. Lah al-masani kang dimaksud ning kene dudu al-masani seperti surat Fatihah, yaitu surat yang bacaannya diulang-ulang. Kang dimaksud al-masani ning kene makana aqalla minal mi'in, yaitu surat yang ayatnya terdiri kurang dari 200 surat yang ayatnya kurang dari 200. Al-murad bil masani makana aqalla minal mi'ina. Surat yang ayatnya kurang dari 100. Wa yautil anfal iku minal masani, setengah saking surat masani. Wa ila baro'ah telah mani surat baro'ah. Wa hiya utai baro'ah iku minal mi'ina, setengah saking piro-piro surat atusan. Setengah saking piro-piro surat kang ayate ana atusan. Faqarantum mongko barengaken sapa sira kabeh bainahuma ing dalam antaranya anfal lan baro'ah. Dijadikan satu, tidak dipisah dengan bismillah. Padahal anfal itu kategori surat masani, kapan baro'ah kategori surat mi'in. Walam taktubu lan ora nulis sapa sira kabeh satra bismillah ing larikane bismillahirrahmanirrahim. Wa wada'tumu lan naro sapa sira kabeh ha ing anfal fi sab'i ing dalam surat 7 atiwali pira-pira kang dawa. Ma utai apa iku hamalan dorong apa makum ing sira kabeh ala dzalika ing atase mengkono-mengkono amaddum ilal anfal. Kala ngandika sapa Utsman kana ana sapa Rasulullah kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mimma saking perkara yati kang nekani alaihi ngatese kanjeng Rasul pas zaman wa huwa hale utawi kanjeng Rasul iku tangzilu temurun alaihi ngatese kanjeng Rasul pas suwaru pira-pira surat zawatul adadi pira-pira kang duweni wilangan wa kana lan ana sapa kanjeng Rasul niku idza nazala ing dalem nalikane temurun alaihi ngatese kanjeng Rasul apa syai'un sujuji da'a mongko ngongkon sapa kanjeng Rasul ba'dhaman ing sebagiane wong kana kang ana sapa man anek ya tubuh nulis sapa man fayaqulu mongko ngendika sapa kanjeng Rasul du'u narwa sapa sira kabeh ulail ayati ing mengkono-mengkono pira-pira ayat fi suratin dalam surat allati yuzkaru kang den sebut fiha ing dalam surat apa kadza mengkene wa kadza lan mengkene wa idza nazalat lan dalam nalikane temurun ali ngatsi kanjeng Rasul pola itu ayat fayaqulu mongko ngandika sapa kanjeng Rasul Da'u narwa sapa sira kabeh hadhil ayat ing ayat fi suratin dalam surat allati yuzkaru kang den sebut fiha ing dalam surat apa kadza mengkene wa kadza mengkene wa kanat lan anopal anfal surat al-anfal anikum min awailima setengah saking pira-pira kawitane surat nazalat kang temurun apa mabil Madinah ing dalam Madinah wa kanat lan anapa baroatu surat taubat anikum min akhiril qur'ani setengah saking akhir Quran apa nuzulan temurune wa kanat lan anapa qissatu ceritai al-anfal ay qissatul anfal tegese ceritai surat al-anfal aniku syabihatan nyerupani biqissatiha kelawan ceritai surat taubat ay biqissati baro'ata tegese kelawan ceritai surat baro'ah. Makanya dadekaken siji karena ceritanya itu mirip. Nah ditambah lagi al-anfal itu termasuk surat awal-awal surat yang diturunkan di Madinah, dan surat at-taubah adalah surat yang terakhir termasuk kategori surat-surat yang terakhir tersahabat kategori pada baik surat madaniyah. Bismillahirrahmanirrahim. Fakubido mongko diwafataken sapa Rasulullah kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam walam yubayyin lan orang jelasaken sapa kanjeng Rasul lan maring kita andaha ing setuhune baro'ah ay baro'ah tegese surat baro'ah iku minha setengah saking anfal ay minal anfali tegese saking surat al-anfal. Dan kanjeng Nabi kemudian wafat belum menjelaskan apakah surat at-taubat itu dari al-anfal atau surat yang lain. Karena itulah maka penulisannya dibarengkan, tidak dipisah dengan bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Famin ajli dzalika mangko saking arai mengkono-mengkono qubida Rasulullah walam yubayyin. Famin ajli dzalika mangko saking arai mengkono-mengkono qubida Rasulullah walam yubayyin. Qarantu barengaken sapa ingsun bainahuma ing dalam antarane al-anfal lan baro'ah. Walam aktub lan ora nulis sapa ingsun satra bismillah ing coretan bismillahirrahmanirrahim. Wa wada'tu lan naro sapa ingsun ha ing anfal fi sab'i ing dalam surat 7 at-tiwali pira-pira kang dawa.
Wa akhrajalan ngriwayataken sapa Ibnu Abi Dawud fil Masahifi ing dalam kitab Al Masahif an Yahya bin Abdurrahman Ibni Hatib qala ngandika sapa Yahya bin Abdurrahman arada ngarepaken sapa Umar bin Khattab sahabat Umar bin Khattab radhiyallahu anhu an sayyidis sahabati wa an nabihim ayajma'a ing yen to ngumpulaken sapa Umar Al-Qur'an Qur'an faqama mongko ngadeg sapa Umar fin nasi ing dalam manusa wa qala lan ngandika sapa Umar man utawi sapa niku kana ana sapa man aniku talaqo nampani sapa man min Rasulillah saking Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam nampani syai'an ing suwiji-wiji minal Qur'ani saking Al-Qur'an falyati maka becik nekani sapa man ing kita bihi kelawan syai'an. Wa kanulan ana sapa sahabat anak yaktubuna pada nulis sapa sahabat zalika ing mangkon-mangkon Quran ditulis fi suhufin dalam pira-pira lembaran wal alwahilan pira-pira papan wal usbi lan balung wal usbi lan balung wa kanalan ana sapa Umar aniku layak baru orang nerima sapa Umar min ahadin saking wong suwiji syai'an ing suwiji-wiji hatta yasyhadu sing nyakseni sapa syahidani saksi loro fayak balu mangkon nerima sapa Umar wa qad jama'a Waqad jumi'a lan teman-teman dikumpulaken apa zalika mengkono Quran ilahi maring Umar faqala maka ngandika sapa Utsman bin Affan radhiyallahu anhu an sahabat wa nabihim manutai sabniku kana ananiku indahu ing dalam sandingan man apa syai'un suwiji min kitabillah saking kitab Allah falyati maka becik nekani sapa man ing kitab kelawan syai' wa kana lan ana sapa Utsman aniku layak baru orang nerima sapa Utsman min zalika saking mengkono kitabillah syai'an ing suwiji-wiji hatta yasyhadu sehingga nyakseni bihi kelawan syai'an sapa syahidani saksi loro faja'a maka teka sapa Khuzaimah bin Thabit radhiyallahu anhu an sayyidis sahabati wa an nabihim faqala maka ngandika sapa Khuzaimah ini setune ingsun iku qadra itu teman-teman ningali sapa ingsun kum ing sira kabeh saya melihat kalian meninggalkan ada dua ayat yang belum kalian tulis iku taraktum iku qadra itu teman-teman ningali sapa ingsun kum ing sira kabeh ningali taraktum ingkang ninggalaken sapa sira kabeh ayatene ing rong ayat lam taktubu ora nulis sapa sira kabeh huma ing ayaten faqalu mongko pada takon sapa sahabat ma iku apa huma utawi ayataini qala ngandika sapa Khuzaimah ibnu Thabit talaqaitu nampani sapa ingsun min Rasulillah saking Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam laqad ja'akum ing ayat laqad ja'akum rasulun min anfusikum ana sing maksam min anfasikum laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'azim. Laqad ja'a yakti teman-teman nekani kum ing sira kabeh sapa rasulun utusan min anfusikum kang saking pira-pira awak dhewe kira kabeh azizun kang berat alaihi ing atase rasul apa ma perkara anittum kang kangelan sapa sira kabeh. Jadi kesulitan kalian itu dirasakan berat oleh Kanjeng Nabi. Azizun berat alaihi atas Nabi apa ma anittum kesusahan kalian. Allah ila akhir surat itu maka maring akhir surat faqala maka ngandika sapa Utsman sahabat Utsman wa ana ta ingsun iku asyhadu nyakseni sapa ingsun annahuma ing setuhune ayatain dua ayat akhir at-taubah iku min indillahi saking ngersane Allah. Fa aina mongko ing dalem endi taro ningali sapa sampeyan an naj'ala ing yen to ndadekaken sapa kita huma ing ayatain kala ngandika sapa Khuzaimah ikhtim mungkasana sapa sampeyan bihima kelawan ayaten akhirama ing akhir surat nazala kang temurun apa ma minal Qur'ani saking Al-Qur'an fa khatamtu mongko mungkasi sapa ingsun bihima kelawan ayaten baro'ata ing surat At-Taubah kadza kaya mengkene keterangan fid durril mansur ing dalam tafsir Ad-Durrul Mansur karangan Imam Suyuti. Ad-Durrul Mansur fit tafsir bil ma'thur fi surati Bara'atain dalam surat At-Taubah. Wa qila lan diucapaken apa kang diucapaken innahu setune kelakuan niku kana ana
Anaiku fi jam'i Abi Bakr Siddiq ing dalem ngumpulakene sahabat Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu an sairi sahabati wa an nabihim apa al mansukhatu pira-pira kang disalin wa apa al mansukhatu pira-pira ayat kang dinasakh apa al mansukhatu pira-pira ayat kang dinasakh. Jadi Al-Qur'an hasil dari pengumpulan Abu Bakar itu di dalamnya masih terdapat beberapa ayat yang sudah dinasakh seperti ayat tentang rajam asy-syaikhu wasy-syaikhatu idza zanaya itu masih ditulis di situ. Wal qiraatu lan pira-pira bacaan baik yang mutawatir atau yang tidak. Allati mahasala kang ora hasil fiha ing dalam qiraat apa tawatur mutawatir jam'an kelawan kumpul kullian kang bangsa keseluruhan min ghairi tahdhibin saking ora nanam bersiaken wa tartibin lan ngurut-ngurutaken. Kayak anak maca iyyaka na'budu iku iyyaka yu'badu. No, iyyaka yu'badu. Alhamdulillah, alhamdulillah itu ada. Kira asyaddah. No, kira asyaddah. Fataraka mongko ninggalaken sapa Utsmanu sahabat Utsman al-mansukhati ing pira-pira ayat kang dinasakh. Wa abqala tepaken sapa Utsman al-mutawatirati ing pira-pira ayat kang mutawatir. Wa hararalan bersiaken sapa Utsman rusumal kalimat ing pira-pira tulisane pira-pira kalimat wa qararalan tepaken sapa Utsman tartibas suwari ing urutane pira-pira surat wal ayat lan pira-pira ayat oleh ditetepaken ala wifqil ardati hale netepi ing atase nyocogi pamentok ala wifqil ardati ing atase nyocogi pamentok al akhirati kang akhir minal aradati kang saking pira-pira mentokaken al mutabiqati kang nyocogi lima maring Quran fil lauhil mahfudzi kang tetep ing dalam lauhil mahfuz. Wa ini ikhtalafa halis senajan beda-beda apa nuzuluha temurune ayat munajjaman halikang dicicil ala hasabima ing atase milang-milang perkara tak tadi kang tapi apa halatu pira-pira keadaan wal maqamatu lan pira-pira maqam. No, jadi artinya apa? Penulisannya oleh sahabat Utsman itu betul-betul urutannya disesuaikan sebagaimana Quran yang disetorkan oleh Kanjeng Nabi terakhir kepada malaikat Jibril dan itu yang sesuai dengan yang tertulis di Lauhil Mahfuz. Apa? Setoran Qur'ane Kanjeng Nabi ning malaikat Jibril itu dilakukan oleh Kanjeng Nabi setiap Ramadan. Tadi kapan Ramadan Kanjeng Nabi setoran Quran yang malaikat Jibril. No, sampai hatam. Di tahun kemudian Kanjeng Nabi wafat, Kanjeng Nabi menyetorkan 2 hataman. Nah, maka penulisan atau penyalinan sahabat Utsman itu disesuaikan dengan urutan yang disetorkan Kanjeng Nabi kepada malaikat Jibril yang terakhir. Paham dong? Itu maksudnya al-ardatil akhirah. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Walidalan krono arai iki ala wifqil ardatil akhirah qala ngandika sapa al-Baqillani Imam Abu Bakar al-Baqillani itu yang punya ide dan gagasan dalil itu ada dalil akli dan dalil nakli. Ngendikane Syekh Abu Bakar Al-Baqillani pribadi lam yaksid ora neja sapa Utsman sahabat Utsman qasda Abi Bakrin ing sejae Abu Bakar fi nafsil qiraati ing dalam kahanane bacaan wa inna maqasadalane pesine neja sapa Utsman jam'ahum ing ngumpulaken wong akeh alal qiraati ngatasé bacaan atamati kang sempurna al ma'rufati kang dikinawruhi anin Nabi saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ilgha imalan ngangguraken bacaan laisa kang orane napa mah orane niku kadzalika kaya mengkono-mengkono atamma al ma'rufa anin nabi. Wa akhdagum lan ngalape wong akeh ngalap bi mushafin kelawan siji mushaf la taqdima kang oranan dinginaken iku maujud fihi ing dalam mushaf wala takhir lan oranan ngakhiraken iku maujud ila akhir matu kemaring akhire dawuh zakara kang nutur sapa al-Baqillani hu ing ma wal hasru te kesimpulan iku anna hadzal miqdara setune iki ukuran ala hadzal minwali ing atase iki dalan
iki corak ayil uslub al minwal ayil uslub corak huwa yo hadal miqdar iku kalamullahi dawi Allah al mutaali kang maha luhur bil wajhi kelawan dalan al mutawatir kang mutawatir. Mutawatir itu artinya penyampaiannya dilakukan oleh banyak orang yang tidak mungkin mereka melakukan kesepakatan bohong dari setiap generasi, tobakotan an tobakoh, itu mutawatir maksudnya. Alladzi ajma'a kang sepakat alaihi ing atase wajah sapa ahlul maqali ahli dawuh. Faman mangkoti sapa niku zada nambahi sapa man fihi ing dalam hadzal miqdar au naqasu atawa ngurangi sapa man minhu saking hadzal miqdar syai'an ing suwiji kafara maka kufur sapa man fil hali ing dalam saknalika naudzubillah wal a'yadu billah min dzalik. Summa tafaqu mongko kari-kari sepakat sapa ulama ala anna tartibal ayat ing atase setune urut-urutane piro-piro ayat. Jam'u ayatin iku tauqifiyun bangsa tauqifi, bangsa piwulang saking Kanjeng Nabi. Jadi urutan ayat itu bukan gaweane sahabat, dudu gaweane ulama. Itu langsung arahan sing Kanjeng Nabi, tauqifi namanya, tauqifi. Li annahu krana setuhune kelakuan niku kana ana apa akhirul ayati akhire pira-pira ayat apa nih nuzulan temurune akhirul ayat dadi khobari kana sing muqaddamawan lianau karena sudah kelakuan niku kana ana iku akhirul ayati akhire pira-pira ayat apa nuzulan temurune apa wattaqu ayat wattaqu yauman turja'una fihi ila Allah summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudlamun. Itu adalah ayat terakhir. Setelah ayat itu turun Kanjeng Nabi tidak diturunin ayat sama sekali. Lah kok kita pengen lagi sekolah muni ayat terakhir yang turun itu apa? Al yauma akmaltu lakum. Itu ayat tentang hukum. Tapi kalau ayat yang betul-betul terakhir turun adalah wattaqu yauman turja'un. Sebab Kanjeng Nabi setelah menerima ayat al yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum nikmati itu masih hidup bersama sahabat sekitar 83 hari. 83 hari setelah menerima al yauma akmaltu lakum. Jadi ayat yang mutlak turun terakhir adalah wattaqu yauman turja'una fihi ilallah. Mana ni wattaqu wadiya sapa sira kabeh yauman ing dina turja'una kang dibalekaken sapa sira kabeh fi ing dalam yaum dibalekaken ilallah maring Allah. Fa amara mongko merintah sapa Jibril malaikat Jibril ayadha ing yen naroh sapa Kanjeng Nabi ha ing wattaqu yauman turja'un baina ayatayir riba ing dalam antarane ayat loro riba wal mudayanati lan utang-utangan lan utang piutang wal mudayanati lan utang piutang. Sebelum wattaqu yauman turja'una ayatnya adalah perintah untuk meninggalkan sisa riba. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin fa illam taf'alu fa'dhanu biharbin minallahi wa rasulih. Terus nembe wattaqu yauman turja'un. Setelah ayat ini baru ayat terpanjang yang menjelaskan tentang masalah hutang piu. Ya ayyuhalladzina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubuh. Lah ini menunjukkan bahwa apa? Penempatan ayat, urutan ayat itu langsung arahan malaikat Jibril kepada Kanjeng Nabi dan langsung perintah Kanjeng Nabi kepada sahabat dudu gawiane sahabat. Itu artinya apa? Tauqifi. Walihada lan krana are iki tauqifi harum haram apa aksu tertibiha malik urutane ayat. Jadi malik urutan ayat itu tidak boleh. Contohnya makanan sira misalnya maca kulhu walam yakul lahu kufuwan ahad lam yalid walam yulad Allahus samad qul huwallahu ahad. Tidak boleh, haram.
Paham ya? Karena ini merusak i'jaznya Al-Qur'an. Berbeda dengan Malik surat. Siram maca surat An-Nas dingin, Toli maca surat Al-Falaq, itu tidak apa-apa. Banter-bantere hanya makruh. Paham ya? Oke. Jadi kapan Malik ayat tidak boleh, tapi kapan Malik surat boleh. Bi khilafi tartibis suwari, kelawan bedani urutane pira-pira surat. Fa innahu mangko setuhune tartibus suwar iku lama kana ing dalam semangsane ana apa tartibus suwar niku mukhtalafan dipersulayaken apa fihi ing dalam tartibus suwar kurihat mangko dimakruhaken apa mukhalafatu nulayani tartibus suwar. Jadi kapan menyalahi urutan ayat haram, kapan menyalahi urutan surat itu makruh kurihat li ghairi uzrin, karena orang ana uzur. Walimalan karena keterangan waroda kang tumeka apa mak rupane mawarot annahu sedune kanjeng Nabi Muhammad alaihi salatu wassalam iku qara'a maca sapa kanjeng Nabi An-Nisa ing surat An-Nisa qabla Ali Imran ing dalam sedurunge surat Ali Imran, padahal urutannya Ali Imran dulu baru An-Nisa. Itu pernah dilakukan oleh kanjeng Nabi sekedar untuk menjelaskan boleh libayanil jawazi krono jelasaken wenang au nisyanan atau krono kelalen, atau kata kanjeng Nabi kelalen liya'lama supaya dikinawari apa sihatus sah bihi kelawan qara'an nisa qabla Ali Imran. No, jadi sah sembayang lamun maca An-Nisa dingin kali nembe Ali Imran itu agar diketahui bahwa tetap sah. Ma'andal as-sahihin dalam sertane setune kang luwih sahih iku ana tartiba suwaris tune urutane pira-pira surat iku tauqifiyun bangsa tauqifi aidun klan mali. Tapi menurut pendapat yang asah urutan surat pun sama sebagaimana urutan ayat itu bersifat tauqifi. Wa in kanat halisan jan ana pemasahifuhum pira-pira mushafi sahabatan iku mukhtalifatan beda-beda fi dzalika ing dalam mengkono tartib, sampai-sampai saya pernah diperlihatkan mushafnya sahabat Ali. Jadi foto mushafnya sahabat komplit dari semua Quran itu. Dan itu sahabat Ali itu punya, ya tulisannya masih tulisan zaman dulu, nggak ada titiknya, jangankan harokat, titiknya nggak ada. Jadi mau keluar baik. Lah itu sahabat Ali itu punya mushaf ala tartibin nuzul, sesuai dengan urutan turunnya Al-Quran. Jadi bagian pertama ya surat Al-Alaq 5 ayat, kemudian bagian kedua terus itu. Jadi awalnya itu urutannya bukan urutan seperti yang mushaf kita pakai, tapi urutan turunnya Al-Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Ndeh. Qablal ardati ing dalam sadurunge pamentok al akhirati kang akhir. Ing dalam sedurunge setoran al akhirati kang akhir. Allati 'alaiha kang iku ing atase ardhah akhirah madaru jami Utsman tinggon mubenge ngumpulakene sahabat Utsman radhiyallahu anhu an sair sahabati wa nabihim. Faminhum mangko iku setengah saking sahabat man utai wong rottaba kang ngurut-ngurutaken sapa man ha ing suwaril Quran oleh diurut-urutaken ala nuzuli ing atase temurune. Wa huwa utawi rottaba ala nuzul iku mushafu aliyin. Mushafi Sayyidina Ali. Gua pernah deleng siji-siji sampai. Nah, tapi dalam bentuk foto iku dipain deleng ding Profesor Dr. Sayyid Fadil Al-Jilani. Oh, ini mushafnya Sayyidina Ali yang ala tartibin nuzul. Iku mushafu Ali yang mushafi Sayyidina Ali radhiyallahu anhu an sari sahabati wa nabihim. Awaluhu taikawitani mushafu Ali iku Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Fal muddatsiru mongko kari-kari surat mongko nulis surat Al Muddatsir. Fanun aja fani macae Fanun mongko nulis surat Nun. Fanun mongko nulis surat Nun. Fal muzammilu mongko nulis surat Al Muzammil. Fatabbat mongko nulis surat Tabbat. Fatakwiru mongko nulis surat Idza syamsu kuwirat. Wa hakadzalan halika mengkene sateruse ila akhiril makki itu muka maring akhire surat Makki wal Madani lan surat Madani. Wa mimlan iku setengah saking
perkara ya dulu kang nuduhaken apa ma'ala annahu ing atase setuhune tartibus suwar iku tauqifin bangsa tauqifi kaunul hawamimi utawi anane pira-pira surat kang dikawiti hamim kaunul hawamimi utawi anane pira-pira surat kang dikawiti hamim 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 iku rutibat diurut-urutaken apa hawamim oleh diurut-urutaken wala an hale nuli-nuli wila an hale nuli-nuli wa kadzalika lan iku kaya mengkono-mengkono hawamim atwasin utai pira-pira surat kang dikawiti tosin walam yurattab lan ora diurut-urutaken apa musabbihatu pira-pira surat kang dikawiti sabbaha opal musabbihatu pira-pira surat kang dikawiti sabbaha wila an hale nuli-nuli bal fusila balik dipisah apa baina suwariha ing dalam antarane pira-pira surat al musabbihat wa kadzalika lan iku kaya mengkono-mengkono wa kadzalika lan iku kaya mengkono-mengkono ya dullu ala annahu tauqifi ikhtilatul makkiyati utawi dari campure pira-pira surat kang bangsa makkiyah bil madaniyati kelan pira-pira surat kang bangsa madani. Ternyata surat ini dikatakan makkiyah tapi ning tafsir-tafsir diterangkan kecuali ayat ini maka nah itu campur niku. Nah itu menunjukkan apa? Berarti urutan itu adalah tauqifi. Kada kaya mengkene keterangan zakarun turhu ingda sapa Aliyun Al-Qari Syekh Ali Al-Qari fi syarhil mishkati ing dalam syarah kitab Al-Mishkah. Naqif huna wallahu alam bisawab. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim.